Jadi intinya nih gini, ora kok Kanjeng Nabi yang dilokno ditegur karo Gusti Allah, enggak. Orang-orang yang mengusulkan untuk tebusan tapi motifnya pamrih bondo itu. Gimana turiduna aradad dunya. Padahal Gusti Allah Ta'ala itu sing di arepno wong-wong iku untuk ganjaran akhirat. Kok malah milih aradad dunya. Beberapa orang yang mengusulkan fida tebusan itu memang motifnya beda-beda. Ada yang mengingat itu masih sesaudara sebangsa. Ning kono kan ana di antara tawanan itu ada mantune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-As Abul As itu mantune Kanjeng Nabi. Terus ditebusi karo garwane. Garwane iku putrine Kanjeng Nabi. Zainab itu. Tuh nebusi nganggo kalung. Kalung paringane ibune. Ibune sapa? Siti Khadijah. Bayangno itu ya. Itu dramatis sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Amma qauluhu ta'ala ma kana li nabiyyin ayyakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard turiduna aradad dunya wallahu yuridul akhirah al-ayah. Ana dene dawuh Gusti Allah Ta'ala maka naliman nabiyin ora ana kedue nabi, tidak seharusnya di nabiyin kedue seorang nabi apa ayakuna lahu yen ta ana lahu kedue nabi apa asra tawanan hatta yuskhina sehingga bangetake. Maksudnya bangetake anggone merangi, anggone mateni fil ardi ing dalam bumi. Turiduna ngarepake sira kabeh aradad dunya ing bondo donya. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku yuridu ngersakake sapa Allah al-akhirata ing ganjaran akhirat. Ana dene dawuh Gusti Allah Ta'ala iki falai safiha. Mongko ora ana fiha ing dalem ayat iki dawuh iki apa mu'atabatun teguran pemaidu lin nabi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam aslan babar pisan sama sekali. Nah terus wa innama fiha angin pestine fiha iku ing dalem ayat iki al itabu tawi teguran pemaidu liman marang wong asyara kang menehi pendapat sing memberi saran ala nabi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bil fidai kelawan tebusan bughyata aradid dunya krana nuprih mengharapkan pamrih bondo dunya.
Wa huwa utawi aradud dunya iku al-mal al-mufdabi bondo sing dienggo nebusi bihi kelawan al hina stasyara amatan nas nalikane njaluk pendapat sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam amatan nasi ing umume wong-wong qabla ayastasira sadurunge yen to njaluk saran sapa Kanjeng Rasul, njaluk pendapat ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam khassatahum ing orang-orang khususe nas elit ya seperti Abu Bakrin, sahabat Abu Bakar, Umar, Alian radhiyallahu anhum kama taqaddama kaya dene keterangan kang wis dhisik ya ma. Jadi nek wong maca ayat makana li nabiyin ayyakuna lahu asra ya hatta yuskina fil ardi dan nggak ngerti dunungane tentu dia menganggap bahwa ini teguran kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setelah menetapkan bahwa tawanan-tawanan perang Badar itu ditebusi. Artinya tidak dipateni seperti pendapatnya golongan sing kaya Sayyidina Umar bin Khattab. Jadi kan seharusnya mesti ini orang golek tebusan. Itu kan kaya-kaya menegur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal sebenarnya yang ditegur ini orang-orang yang mengusulkan, yang menyarankan tebusan karena soal tebusannya itu sendiri yang berupa materi. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti kebiasaannya selalu bermusyawarah meskipun beliau sebagai rasul iso memutuskan sendiri. Tapi itu kebiasaan untuk mendidik kita mengikuti jejak beliau bermusyawarah. Dan itu memang perintah Gusti Allah ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basyawirhum fil amri. Basyawir bima rahmatin minallahi lintalahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min khair. Fa'fu anhum wastaghfir lahum basyawirhum fil amri. Jadi Kanjeng Nabi musyawarah. Ini nih gini tawanan Badar ini malah 2 tahap minta pendapatnya wong-wong secara umum. Ini naik siapakno iki ana tawanan sekian ini dipateni kah atau yang apa yang lain. Banyak yang menyarankan, mengusulkan supaya tebusan aja. Karena memang pertama, tawanan-tawanan itu sebetulnya satu bangsa sampai mereka ini. Kan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sahabat-sahabat Muhajirin itu orang-orang yang katakanlah diusir dari Mekah ke Madinah. Di Madinah perang sama orang yang asli Mekah ini di Badar. Jadi baik yang mati maupun yang ditawan itu sak tanah air gitu. Podo-podo Mekah gitu. Karena itu banyak yang berpendapat ditebusi ae. Pertama, itu orang mata ini sebangsa setanah air. Kedua, untuk duit.
Itu yang penting itu ada yang karena materi itu tebusi. Mereka apa? Mereka muhajirin itu melarat. Kenapa? Karena dia pergi ke Madinah dari Mekah itu nggak nggak apa-apa. Padahal dia ada yang minimal punya rumah. Orang yang duwe toko. Mereka kan ditinggal perut. Dan itu terus dibroki ngono ae di embekan wong-wong Mekah. Ya iki wong ning Madinah pek ae. Karena itu lalu ono inisiatif begal orang-orang yang dipimpin karo Abu Sufyan marang ning Syam itu, akhirnya terjadi perang Badar itu kan asal usulnya gitu. Karena itu banyak yang duwe pendapat tebusi. Dan karena banyak yang berpendapat supaya ditebusi saja tidak dipateni, Kanjeng Nabi ngambil pendapat yang terbanyak itu. Apalagi di kalangan elit, sahabat Abu Bakar, sahabat Umar, kalangan itu ternyata juga mayoritas menghendaki tebusan saja. Tiba-tiba ada ayat ini, makana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina. Yuskhina itu belum sampai tuntas membunuh musuh-musuh kok terus langsung ditawan golek tebusan bondo. Yuskhina itu harus sampai tuntas lah. Tuntas nenggone makna-makna anu iku kata yuskina itu sampai banget ate anggone mateni. Artine sampai tuntas aja cucuk terus dicekel ditaleni perlune mau golek tebusan ngono kuwi. Jadi intine ning kene iki ora kok Kanjeng Nabi yang dilokno ditegur karo Gusti Allah, enggak. Orang-orang yang mengusulkan untuk tebusan tapi motifnya pamrih bondo itu. Itu maknane turiduna aradad dunya. Padahal Gusti Allah Ta'ala itu sing di arepno wong-wong iku untuk ganjaran akhirat. Kok malah milih aradad dunya. Ya. Fa'arada biqauli subhanahu wa ta'ala turiduna aradad dunya ulaikan nafar alladzina aradu al-mal. Jadi beberapa orang yang mengusulkan fida tebusan itu memang motifnya beda-beda. Ada yang mengingat itu masih sesaudara sebangsa. Ning kono kan ono di antara tawanan itu ada mantune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-As, Abul As itu mantune Kanjeng Nabi. Terus ditebusi karo garwane. Garwane iku putrine Kanjeng Nabi. Zainab itu. Tuh nebusi nganggo kalung paringane ibune sapa Siti Khadijah. Bayangno itu ya. Itu dramatis sekali jadi. Marot apa Kanjeng Nabi itu wah bisa mbok bayangno ya. Mantune dadi tawanan ditebusi sing nebusi putrane sing dienggo nebusi kalunge saka ibune putrine iku yang notabene Sayyidatina Khadijah Al-Kubra. Laki roh kalung kuwi ra terus kelingan Siti Khadijah kan Nabi. Iku dienggo nebusi Abul As. Ada yang memang ini yang sing ditegur, yang dipaiduan ayat ini adalah mereka yang memang menghendaki materi. Dan itu
Jebule mulai mbiyen wis enak. Oh dadi ora saiki tok, saiki penerus aja. Uriduna aradat dunya. Mongko ngesake sapa Allah bikauli subhanahu wa ta'ala wa turiduna aradat dunya ngesake ulaikan nafara ing mengkono-mengkono kelompok orang alladzina aradul mal sing ngarepake ya ladzina al mala ing bondo. Itu yang dikecam oleh Allah Ta'ala, yaitu mereka yang memang pamrihnya itu bondo. Amma Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana dene pemimpin kita Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Falam yaksid mangko ora duwe pamrih disejo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqabulil fidai kelawan nampa tebusan. Orang ngesake ora bermaksud aradad dunya ing apa jenenge bondo donya. Wa khasau lan tangeh lamun Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam min zalika saing mengkono-mengkono. Ngarepake bermaksud bondo. Fa inna dunya mongko setune donya. Kullaha sakabehane donya. Iku malah ora ana lah iku keduwe donya kimatun utawi harga nilai indah ana ngarsane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Waqat qala teman-teman dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam mali walid dunya ma'ana fid dunya wa mali ora ana li kedue ingsun walid dunya lan kedue donya ma'ana ora ana ingsun fil dunya ing dalam donya iku illa karakibin kejaba seorang penunggang nunggang unta nunggang daran nunggang sepeda motor pokoknya namanya rakibun numpak naik kayak orang yang naik kendaraan istadzalla kang ngiyup sapa rakib tahta sajaratin di bawah pohon panas dadi ngiyup ning gone bawah pohon. Sumaroka moko keri-keri lunga ya rakib wa tarakaha lan tinggal ya rakib ha ing donya. Ha ing sajarah. Jadi nek wong berpendapat bahwa dawuh Gusti Allah taala turiduna aradad dunya wallahu yuridul akhirah ini sing dimaksudno Kanjeng Nabi karena Kanjeng Nabi memutuskan tebusan. Putusan ini berdasarkan musyawarah. Jadi orang kok keinginan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi butuh dunia apa? Kanjeng Nabi butuh dunia itu apa? Kanjeng Nabi sugih banget. Kanjeng Nabi itu sugih banget. Sugih itu bahasa Arabnya ghaniyun, bapak tak kandakno. Sugih itu bahasa Arabnya ghaniyun. Ghaniyun itu asal usulnya maknanya ora butuh. Jadi wong sugih yang sejati itu orang yang tidak butuh. Mulane Gusti Allah disebut ghaniyun hamid. Mereka Gusti Allah gak butuh apa-apa belas. Ya sugih belkeduk. Kowe ora ndek apa-apa. Tapi kowe ora butuh apa-apa. Wis sugih. Sugih. Kowe duwe mobil pirang-pirang, duwe omah gedung pirang-pirang tapi isih butuh korupsi, melarat banget. Mulane aku takoki karo wartawan, ya kok ini wong Indonesia iki akeh sing melarat. Akeh sing pikir iku artine ya iku sing butuhno. Ora ana sing sugih ya ora butuh apa-apa.
Aku lu suka, gak butuh apa-apa. Gak butuh apa. Gak butuh apa. Rokok ya ora butuh. Mangan ya ora butuh wis nek karek mangan blok-blok. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong apa jenenge? Ditawani ya iki. Bakat aradat alaihi jibalu tuhama. Teman-teman nawarno alaihi ngatasi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa jibalu tuhama ta. Gunung-gunung Tuhamah itu. Bukan ora mau gunung. Jibal itu pegunungan. Pegunungan Tuhamah. Antakuna yen tono ya jibal Tuhamah lahu kanggo Kanjeng Nabi zahaban rupa emas. Pak Abah engko ora kersa Kanjeng Nabi. Fa'ina huwa min aradid dunya. Mongko nang ndi wa utahe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam min aradid dunya saking bondo dunya. Kayak dawuh Imam Busiri itu. Itu warawadat hul jibalus summu min dhahabin an nafsihi fa'araha ayyama syamami. Oh. Gunung-gunung emas iki do ngrayu Kanjeng Nabi. Supaya Kanjeng Nabi kecukupan iki emas bendet apa gunung dadi emas kabeh. Tawani nawarkan diri tak dadi emas sak melok sampean dadi sugih mblegeduk. Kanjeng Nabi fa'araha ayyama samami. Apa kowe? Penganane donya iku mergo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi butuh donya iku lha apa? Gak butuh. Jadi nek ana kalimat turidu arada dunya pasti bukan Kanjeng Nabi. Pasti bukan Kanjeng Nabi. Ini blas gak butuh apa-apa. Jadi yang dimaksud siapa? Ya mereka itu yang mengusulkan tebusan memang dengan pamrih bondo itu. Mbak rada mangkel-mangkel sithik mergo banda-bandane kan dirampasi mbek wong-wong kuwi. Saiki wis kecekel. Tebusi. Kama anna qaulahu ta'ala laula kitabun minallahi sabaq laula kitabun minallahi sabaqa lamassakum fima akhadtum adzabun azim fakulu mimma ghanimtum halalan thayyiban. Kaya setuhune dawuh Gusti Allah taala. Laula kok umpama ora kitabun catatan ketentuan minallahi saking Gusti Allah sabaqa sing wis dhisik ning nggone Lauhil Mahfuz lamassakum yekti ngeneki ing sira kabeh fima akaltum ing dalem barang kang ngalap sira kabeh apa sing ngeneki ing sira kabeh azabun azim siksa sing banget gedene. Fakulu mongko dahara sira kabeh mimma ghanimtum saking barang kang jarah sira kabeh halal lan thayyiban lawan halal tur bagus. Ini biyen itu gak oleh jarah, gak oleh haram. Tapi barokah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam umat Islam itu ghanimah itu dihalal. Halal. Dan ini keterangan. Ini kan kita kayak kecaman juga laula kitabun minallahi sabaqa lamassakum bima akhadtum adzabun. Kaya kan menyesali yang sudah dilakukan. Andainya kok di sana catatannya tidak ghanimah itu halal ya sudah nek azab sing gedhe kuwi.
Kayak dawuh Gusti Allah iki, iku iklanun minhu. Bukan kecaman tapi ketoke kayak kecaman, kesannya kan kayak terutama kesane wong sing gak ngaji ya. Sebenarnya iku iklanun minhu. Merupakan pengumuman minhu saking Gusti Allah Subhanahu wa taala binikmati kelawan nikmate Gusti Allah taala wa minnatihi lan anugrahe Gusti Allah taala ala hadzil ummati ing atase iki umat bi fadli nabiha kelawan fadole artine barokahe nek cara awake dhewe barokahe bi fadli barokahe nabine hadzil ummah sallallahu alaihi wasallam karena barokahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Gusti Allah taala ngumumake anugerah nikmat peparinge apa itu wa ilam bi annahu sabaqa minhul qada fil kitabil asbaq kan nerangake memberikan informasi bi annahu sabaqa kelawan setune kelakuan sabaqa iku wis dhisik minhu saka Gusti Allah taala apa al qada ketentuan fil kitabil asbaq ing dalam kitab yang paling dahulu yaitu Lauhil Mahfuz catatan paling awal di skenario nih Gusti Allah bihilil ghanaimi kelawan halale ghanimah li hadzil ummati kedua iki umat duna ghairiha ora nek liyane hadzil ummah fadlan minhu sebagai anugerah bukan karena perilakunya hamba tapi karena anugerah Gusti Allah fadhole Gusti Allah taala fadlan minhu sang Gusti Allah taala wa nikmatin lawan nikmat bi fadli nabiha sebab barokahe nabine hadzil ummah wa karomati lan keramate nabiyiha Allah taala ing atas Gusti Allah taala artine karomah Gusti Allah taala terhadap Kanjeng Nabi ini kepada kekasih utusane Gusti Allah saking murai Gusti Allah ning gone kekasih iki sing untuk enak ya umate sing biyen-biyen ghanimah itu haram sekarang halal dan itu sudah tercatat di dalam Lauhil Mahfuz bahwa untuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena barokah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ghanimah itu dihalalkan, tidak seperti umat-umatnya nabi-nabi yang terdahulu. Laula kitabun minallahi sabaq lamassakum min adzabun azim. Fakulu mimma ghanimtum halalan thayyiban. Itu pemberitahuan sebetulnya, pemberitahuan tentang halalnya ghanimah. Dipertegas fakulu mimma ghanimtum halalan thayyiban. Silahkan dimakan. Wa min thamma kana sallallahu alaihi wasallam yusidu ta yusayyidu bihadzin ni'mah. Mensyukuri jadi nek bangga kita kepiye masa mensyukuri syukur nikmat yusayyidu. Kanggo wong biasa ya membanggakan. Bihadzin nikmat, untuk nikmat itu ya sekondo-kondo itu. Tapi nikmati fahadis itu. Amma binikmati fahadis.
iki sayyidu bihadzin nikmati fi jumlatin minal manaqibi saking sak jumlahe sejumlah minal manaqibi saking pira-pira manaqib. Manaqib itu prestasi-prestasi dalam kehidupan. Jadi nek ora ana prestasine ya ora sampe cita-citane wong manaqib kok gak ana prestasi. Manaqib itu cerita biografi tapi yang mengandung prestasi-prestasi. Manaqib itu sejarah itu kan mengandung apa namanya untuk seseorang tokoh disebut manaqib. Itu tokoh ini memang mempunyai prestasi-prestasi selama hidupnya. Makanya kalau kita membicarakan tokoh-tokoh misalnya Syekh Abdul Qadir Jailani disebut manaqib, bukan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak disebut manaqib, sirah perjalanan hidup Kanjeng Nabi Muhammad soalnya nguisine prestasi tok Nabi. Manaqib fi jumlatil manaqib allati khassahullahu taala biya kang nertemtoni mengistimewakan hu ing Kanjeng Nabi sapa Allah Gusti Allah taala biya kelawan lati manaqib. Bayakulu mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ukti itu, aku iku diparingi ingsun khamsan ing 5 lam yuktahunna kang ora diparingi ing 5 sapa ahadun qabli seorang pun sadurunge ingsun. Saya itu tahadus bin nikmah, saya itu diberi oleh Allah taala 5 hal yang tidak diberikan kepada nabi-nabi sebelum 5. Karena kullu nabiyin ana sapa kullu nabiyin saben-saben nabi iku yubasu diutus kullu nabiyin ila qaumi marang kaume kullu nabiyin khassatan secara khusus. Semua nabi sebelum saya kata Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu diutus untuk kaumnya sendiri. Nah sing diutus ning kaum Ad, kaum Samud itu. Kaum Mesir, kaum Bani Israel itu setiap nabi itu diutusnya hanya untuk kaum. Jadi kaum sing tekan Indonesia barang kaum. Jadi nabi-nabi Indonesia kaum yang diutus tekan Indonesia. Sementara babu itu dawuh Kanjeng Nabi, aku diutus, bu itu diutus apa ingsun ila kulli ahmara aswada. Maring saben-saben sing abang wa aswada lan sing ireng. Maksudnya wis warna-warnine bangsa itu kabeh Kanjeng Nabi diutus ke sana seluruh dengan bahasa yang populer lil alamin seluruh mencakup sing kulitnya merah kayak wong Indian, kulitnya kuning kayak orang-orang Asia, Cina anu. Ono sing coklat kayak kita, yang asmar kayak orang-orang Arab, ono sing kulit putih kayak wong Eropa. Pokoknya semuanya itu Kanjeng Nabi diutus ke sana. Itu salah satu. Dulu enggak hanya sing ahmar ya ahmar tok, sing aswad tok. Iki enggak. Mulai Afrika, Eropa, Asia.
Wa ukhillat lan den halalake liya kanggo ingsun. Nabi-nabi sadurunge ingsun ora. Apa al-ghanaimu pira-pira ghanimah. Ghanimah itu rampasan perang itu jaran itu ya. Walam tuhallalan ora dihalalake ya ghanaim li ahadin kedue seorang pun qabli kang sadurunge ingsun. Enggak ada nabi yang diperkenankan untuk mengambil rampasan perang. Taudihu iskalihi, penjelasan kemuskilane dawuh ini. Kalau apa? Mergo kesan yang didapat oleh orang yang selintas maca ayat laula kitabun minallahi sabaqa lamasat fi ma akhadtum azabun azim, seolah-olah kok umpamane ning kono gak ana catetan halale ghanimah wes untuk azab kowe mergo mengambil tebusan pada tawanan-tawanan itu. Itu kan seperti teguran kelihatannya. Seandainya lho ngono kan, andainya kok gak anu wah semrai bar kowe. Itu kan kayak teguran. Tapi penjelasannya iskal iku mang. Ammama jaa fil hadis ana dene barang. Jaa kang tumeka ya ma fil hadis ing dalam hadis. Bayane majaa fil hadis min qauli Umar, nyatane ngendikane sahabat Umar radhiyallahu anhu. Alamma kana minal ghad, semongso ana apa minal ghad sesuke setelah Kanjeng Nabi musyawarah tentang tawanan Badar ini, sekian banyaknya mengendaki tebusan, sekian menghadapi sahabat Umar termasuk yang minta dibunuh, bukan dimintai tebusan. Besoknya jitu sowan sapa ingsun. Ora ning Kanjeng Nabi setelah putusan tawanan akan dimintai tebusan. Aku sowan faizan dumadaan Rasulullah utawi Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakrin lan sahabat Abu Bakar qaidani iku pinarak karone yabkiani nangis karone. Aku sowan Kanjeng Nabi karo sahabat Abu Bakar nangis. Padahal itu menungso itu menurut Sayyidina Umar ya Kanjeng Nabi mbek Abu Bakar itu. Ngopo ae sing tinggo anu iku barometer ya Kanjeng Nabi karo sahabat Abu Bakar. Sahabat Abu Bakar mbek Kanjeng Nabi kok pinah nangis. Kultu matur apa ingsun, ya Rasulullah, akhbirni min ayyi syai'in tabki anta wa sahib. Duh Kanjeng Rasul, akhbirni, mugi ngendikani panjenengan ing kula, ngabari panjenengan ing kula min ayyi syai'in saking endi suwiji-wiji tabki muwun panjenengan. Muwun iku nangis dong, nangis. Anta nggih panjenengan wa sahibukan sahib jenengan menika. Maksudnya sahabat Abu Bakar jenengan kalih sahib jenengan kok nangis ngoten niku kenging napa? Pak in wajatu bukaan mongko lamun nemu kula bukaan ing tangisan bakai itu kula tak tumut nangis. Kenapa jan kok nangis kalian derek jenengan niki Abu Bakar Siddiq kok do nangis niku no. Mangke nek panjenengan kula
pancen pantes nangis kula tak melok nangis. Pakai itu. Ngono ya. Ngono iku solidaritas. Wa ilam ajid bukaan menawi mboten nemu kula bukaan ing tangisan kula kok mboten nemu ini kok ditangisi tak bakai itu monggo nangis-nangis kok kula pokoke kula tak tangis-tangis lah pokoke alasane nangis kula mboten nonton ya kula tangis-tangis pokoke solidaritas libuka ikuma dateng tangisan panjenengan kekali jenengan kekali kok nangis dikit nangis nopo pancen antus ditangisi kalau tak melok-melok ono solidaritas nangis itu ya oh itu luar biasa gelem ketinggalan kan abad Umar itu sampai dua sahabat ini Faqala Rasulullah mangko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam abki lilladzi arada alayya ashabuka min ahdhimul fida aku nangis lilladzi krana perkara arada alayya sing ngusulake nawakake alaya ing atase ingsun sapa ashabuka kanca-kanca ira ayane min ahdhimul fida nyatane anggone ngalap ashabuka al fida ing tebusan aku nangisi keputusan mergo nuruti kanca-kancamu sing njaluk tebusan iku laqad urido alayya azabuhum yakti teman-teman ditawakno alayya ing atase ingsun apa azabum siksa-siksane asabuka adna kang luweh arek min hadis sajarati saking iki wit-witan sajarah qoriba wit sing parek min nabiyillah sang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa anzalallahu azza wa jalla nurunake sapa Allah azza wa jalla maka li nabiyyin ayakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard turiduna arada dunya wallahu yuridul akhirah ila qauli ta'ala wa faqulu mimma ghanimtum halalan thayyiban fa akhalallahu mongko ngalalake sapa Allah al-ghanimata lahum ya aku ini tak tangisi kuwi lho kanca-kancamu kan ngusulno supaya tawanan-tawanan iku dijalukno tebusan wae iku sing aku terus nangis. Iki meh wae. Ana ning kono ana witane meh wae iki aku ditawani tebusan wae ditawani azab. Meh. Jujune kok apa jenenge ning gone kono iku wis ana catetan. Ana catetan bahwa itu halal. Oh, gak ana catetan iku ya. Wis bar awake dhewe iki bar. Jadi sithik ngono ae wis azab iku. Sing diusul-usulna njaluk tebusan iku padahal azab. Lah untunge iku ana iku. Ning gone kono iku ana catetan iku halal. Nah iki kan kesane itu putusane Kanjeng Nabi itu keliru terus dikecam. Apa ngono? Aku as-shawab ndika sapa ingsun Said Muhammad
As-sawabu ta sing bener iku anna hadzal ladzi urida alaihi min azabihim setuhune iki alladzi urida alaihi sing di entokake alaihi ngatasi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam min azabihim saing siksane ashabik kana qabla nuzulil ayatil muqarrirah kana ana apa ladzi iki iku qabla nuzulil ayati sadurunge tumurune ayat-ayat sing nentokake al muqarrirati bikasira al ula al musaddada sing netepake at-taskhikha amalihi ing anggone benerake perbuatane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Taskhikha amalihi wa ta'yida mauqifihi lan mendukung posisine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa tasbitahu lan tepake Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fima ing dalem barang insyaraha ilaihi sing insyaraha dadi kepenak ilaihi marang ma apa sadruhu insyaraha ilaihi sadruhu iku artine dengan senang hati pilihan yang memang dipilih tidak karena terpaksa karena tapi dengan senang hati insyirah ilaihi sadruhu min na'i Abi Bakrin radhiyallahu an saking pendapatnya sahabat Abu Bakar radhiyallahu anhu. Sahabat Abu Bakar itu salah satu yang tokoh utama yang mengusulkan supaya dimintai tebusan saja. Motifnya lain dengan orang-orang yang membutuhkan alat dunia. Kalau sahabat Abu Bakar mengusulkan itu karena sesuai dengan karakter beliau yang lembut, yang pengasih, penyayang daripada mateni itu sahabat Abu Bakar selalu memilih yang lebih dalam tanda kutip manusiawi lah. Itu kebalikannya Sayyidina Umar, Sayyidina Umar pokoknya yang bener apa mulai disebut Al-Faruq ini walah ya salah. Ini kepengen matani kita ya, kecekel paten. Oleh kene sing kecekel mesti dipateni ambek dekne. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu memang kecenderungannya sesuai dengan pendapatnya sahabat Abu Bakar. Dan ini yang disebutkan di makana nabiyin ayakuna lau asrahata iskina fil ardi itu sebelum sadurunge ayat yang menyatakan bahwa Kanjeng Nabi benar di dalam pilihannya. Baru ini. Nah, kenapa itu harus disebut-sebut juga? Wa faidatu hadzal ard. Kenapa harus ditawarkan? Disebut nganti Kanjeng Nabi ngendikake laqad uridu alayya adzabuhum adna min hadhihi syajarah. Wa faidatu hadzal ard. Tawaran ini ditawari tawaran apa? Kan satu minta tebusan. Ini yang disebutkan azab itu tadi. Karena mestinya seperti yang dipilih sahabat Umar. Tidak minta tebusan tapi dibunuh. Kan bab tebusan ini ada motivasi
untuk materi dunia. Jadi azab ini wong Gusti Allah ngesakno akhirat, mereka malah dunia sing buru. Dari sisi ini apa namanya? Itu kan padha karo nawakno azab ini. Dengan menawarkan tebusan itu. Wa faidatu hadzal ard utahe paedai iki tawaran. Iku ziyadatul minnah. Itu nambahi peparing anugerah minallahi taala bita'zimin nikmati alaihim kelawan gedheake ngegungake nikmat alaihim ing atase wong-wong Islam itu. Fima ing dalem barang abahahu sing menangake memperbolehkan sapa Allahu ing ma lahum marang wong-wong Islam mimma kana muharraman termasuk barang kana kang ana ya ma iku muharraman den haramake alamang qablahu ing atase wong-wong qoblahum kang sadurunge wong-wong Islam. Seperti di ngarep sadurunge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ghanimah itu haram, ndak boleh. Kanjeng Nabi bibarokati Kanjeng Nabi fadli Rasul sallallahu alaihi wasallam umat Islam dihalalno ghanimah itu. Ya. Kalau ada dawuh maka nari nabiyin ayakuna lahu asra dan seterusnya itu, maka ini akan menambahkan nikmatnya anugerah itu. Wah, iku mbiyen diharamno, jane iku ya ning gone duwe kok gak ana catatan ning dhuwur niku halal yo haram ya. Ini kan menunjukkan bahwa kenikmatan sing diparingna Gusti Allah ning gone umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memang luar biasa. Orang sing mencermati dawuh-dawuh itu akan merasa betapa Allah Ta'ala itu memang mengistimewakan umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maringi nikmat saja ambek didhawuhno iki jane nek ora ana catetan anu iku wis lara kabeh mrene. Kowe kena azab. Untunge kok ning kono sadurunge kowe lahir pokoke isih ning gone Lauhil Mahfuz wis ana catetane. Nah iku gak apa-apa. Iku pahala. Ziyadatul minnah minallahi ta'ala bi ta'zimin nikmah alaihim fi ma abahu lahum mimma kana muharraman ala man qablahum. Wa dzalika bibayani ma yastahiqu haula'il asra minal jazaa'i wal iqab. Tai mengkono mau bibayani ma kelawan jelasake barang yastahiqu sing ngekai sapa haula'il asra mengkono-mengkono tawanan-tawanan bayane ma yastahiqu minal jazaa'i nyatane pembalasan wal iqabi lan hukuman. Lau jaral amru lamun berlaku apa perkara alama ing atase barang kana kang ana ma ana iku mimma saking barang wa kang utahi ma masruun den syariatake min qablu saking sadurunge iki. Fa azabu mongko utahi hukumane iksane haulail asra hadza iki alladzi ra'ahu kang ningali hu ing ladzi sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam waladzi yastahiqunahu perkara sing ngekai ya asra haulail asra hu ing ma laulam yakun lamun ora ana apa ma barang syara'ahu
sing nyarekatake hu ing ma sapa Allah taala mimma hada ilaihi termasuk barang kang nuduhake ilahi marang ma sapa rasuluhu tasane utusane Gusti Allah as-sadiqul amin sing jujur al amin tur pinercaya mingkabuli saking nama bayane mahada mingkabuli saking anggone nampa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam al-fidaa ing tebusan wa akhdil ghanaim lan ngalap ghanimah rampasan-rampasan perang ya. Kok disebut ziyadatul minnah, menambah kenikmatan, menambah anugerah Gusti Allah terhadap umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena mengambil tebusan dan ghanimah itu kan ngalap bondo dari musuh. Podo-podo memaksa itu rampasan ghanimah itu juga karena perang jarahan ini diambil dari musuh. Tebusan ini juga gitu, bondone musuh diambil. Ini dulu zamane nabi-nabi sadurunge Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam itu enggak boleh, haram. Makanya ini juga disebutkan tebusan ini disebutkan merupakan anugerah terhadap tawanan-tawanan ini. Coba kok yang dipakai syariatnya nabi-nabi yang dulu habis mereka sikat, tidak boleh tebusan-tebusan kat. Ini gara-gara Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diistimewakan untuk umatnya ini diperbolehkan ghanimah, dihalalkan tebusan itu. Jadi bukan hanya untuk kepentingan umat Islam yang mendapatkan tebusan ini, tidak. Orang-orang tawanan ini juga mendapat anugerah. Sebab kalau tidak karena Kanjeng Nabi menggunakan syariat yang dulu-dulu, ya sudah tersikat semua mereka. Nah, ya. Untungnya kok mereka itu ketangkep pas wis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi memutuskan menerima fida sebagai usulannya orang-orang seperti sahabat Abu Bakar Siddiq itu. Summa ba'da idhari dzalika li hadratil Mustafa, summa ba'da idhari dzalika wallahu a'lam.